Bismillahirrahmanirrahim. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana ya Allah innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abadihi bapak ingsun bapakku lo, ya abadihi bapakku la ta'bud aja nyembah sapa sira. Asyaitana ing setan bita'atika kelawan ta'at sira iyahu ing iya setan fi ibadatil asnami ing dalam ibadah utawa nyembah biro-biro berhala. Inna syaitana sa'damna syaitan iku kana wis ono sapa si syaitan lirrahmani marang Allah dat kang rahman iku asiyan akeh durakane akeh maksiyate ay kathiral isyani akeh durakane utawa maksiyate utawa nulayanine kathah manane nggih monggo dipilih pun. Ya abadihi bapak ingsun ini santa bening ingsun gini kongge napa ngandapi napun di kola rogi pun niku iskersane tersangat ayam masaka ingin tono pa iku ini santa ingsun niku akhobu iku kuatur sopa ingsun ayam masaka ingin tong gepok ka ingsan jenengan apa adzabun apa siksa minur rahmani sangko Allah dat kang rahman illam tatub lamun ora tobat sapa panjenengan fatakuna mongko ana sapa panjenengan li syaitane marang setan waliyan ay nasurun iku kang nulungi wa qarinan lan kang barengi finnari indalam neraka. Kala ngucap sapa si abuhu bapake Nabi Ibrahim araghibun anta an aliyati ya Ibrahim araghibun annata iku wong kang nabane kun hunzilar rahmanir rahim araghibun anta an aliyati ya Ibrahim kene raghibun dados khabar anta dados mubtada kene raghibun dados mubtada anta dados fa'il sabda masaddal khabar Rogibun anata iku wong kang sengit anta utawi siro kene Rogibun anata utawi wong kang sengit sopo anta siro an aliyati sangka pengera ingsun ya Ibrahimu Ibrahim fata'ibuha mengkongino sopo siroha ing aliha la illam tantahi lamun orang ngelereni sapa sira ane ta'arudi sangka meliringi to ngaru biru nyebut laha to nang meliringi to ngaru biru laha marang si alihah la arjuman naka yakti ngerajam ngembalangi temen sapa ingsun ka ing sira oleh balangi bil hijarti kelawan watu au bil kalami uto kelawan kunuman alqobihi kang Allah fahdarni mengkawatiya sapa sirani insun wahjurni maliyan wahjurni lan ninggalo sapa sirani insun maliyan ay dahran tawilan ing dalem mongso kang suwi jernoy kala maksudnya itu jerno aku wis bajari aku ngelakoni ya. Kala matur sapa Nabi Ibrahim salamun utai keselamatan iku alaika ing atase panjenengan minni sangka insun la usibuka ora bakal mekenani sapa insun ka ing panjenengan bimakruhin kelepar perkara kang den sengiti kula mboten badhe bales napa-napa walaupun diancam model ngoten kula mboten badhe bales napa-napa saestabahkan saestaguru bakal nyuwunaken ngapura sapa ingsun laka marang panjenengan Rabbi ing pangeran ingsun inna sa temene Rabbi iku kana
iku kana iku wis ana sapa Rabbi bi kelawan ingsun. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Innahu kana sa'tamani napa niku innahu napa niku khafiyan ay mubalighun fi ikrami. Wa ikunu innahu sa'tamani Rabbi kana iku wis ana sapa Rabbi bi kelawan ingsun. Iku hafiyan iku kawan banget oleh agawe baguse, banget oleh agawe baguse. Min hafiyah songko lafal songko madi hafiyah maknane baron banget oleh bagusi. Fayujibu mongko nyembadani sapa Rabbi tu'ai ing tungo ingsun. Lihat akhlaknya Nabi Ibrahim dengan bapakipun atau pamanipun, kalau memang itu dikatakan paman. Napa niku walaupun diancam seperti itu, beliau mengatakan salamun alaika sa'astaghfirulaka oh Rabbi. Nggih, niku sadurunge dinas nek anak putra bapak ayu atau paman niku badhe kafir, piyambake badhe nyuwunaken ngapura. Nomor dua, piyambake mboten badhe mbales perbuatan jelek orang tua, sejelek apapun tetaplah orang tua. Fayujibu mongkong jawab mongkong nyembadani sapa Rabbi tuai ing tungo ingsun. Wakat wafa lan teman-teman nuhoni sapa Nabi Ibrahim biwa'dihi kelawan janjine Ibrahim al-madkuri kang tentutur fi syu'ara'i ing dalam kitab, ing dalam surat syu'ara, ing dalam kitab surat syu'ara rupane dawu, rupane janji wafir lan mugi ngapura panjenengan li abi imarang bapak ingsun. Wa hada utawi ikilah wafir li abi iku qabla atabayyana ing dalam sadurunge yen to pertelo lahu katui Nabi Ibrahim apa anu sak temene abi toba ai abuhu bapake iku aduun dadi musuh lillahi katui Allah kama kaya keterangan zakaru kang nutur sapa Allah ing ma fi bara'ata ing dalam surat bara'ah napa niku bismillah fi badu napa niku fi dalam napa niku surat bara'ah bismillahirrahmanirrahim wa'ada zilukum ma ma tad'una min dunillah lan bakal ngedohi sapa insun kum ing sira kabeh wa malan bareng tad'una ay ta'buduna kang nyembah sapa sira kabeh min dunillahi sangko sakliyane Allah wa ad'u ay a'budu lan nyembah sapa insun Rabbi ing pangeran insun asa mbok menawa-menawa alla akuna apa yen to ora ana sapa insun bidu'ai Rabbi kelawan ibadah doa temeriki bimana ibadah nyembah kelawan ibadah pangeran insun tuan di nyembah pangeran insun aibi ibadah dihi kelawan nyembah napa Rabbi iku syakiyan iku wong kang ciloko kama syakitum kaya olai napa kama syakitum kaya olai napa niku napa ciloko sapa sira kabeh ciloko bi ibadatil asnami kelawan nyembah pira-pira berhala. Falamma adzalahum mongko arikalane ngedohi sapa Nabi Ibrahim hum ing kaum kaum Nabi Ibrahim wa malan barang ya'buduna kang padha nyembah sapa si kaum min dunillah sangka saliyane Allah carane ngedohi ana babi anzahaba kelawan yen to lunga sapa Nabi Ibrahim il ardil muqaddasah marang bumi al muqaddasah dikang ten suciaken il ardi marang bumi al muqaddasah dikang ten nebo suciaken wahabna mongko paring sapa insun lahu marang si Nabi Ibrahim ibnaini nebo ma ing anak lu anak lanang luru yakna sukang aring sapa Nabi Ibrahim bihima kelawan ibnaini rupane Ishaq wa Nabi Ishaq wa Ya'qub wa Nabi Ya'qub
diparingi napa niku teng Ardhil Muqaddasah, pun di Ardhil Muqaddasah inggih punika teteng pundi Palestina, teteng pundi teng Masjidil Aqsa menika teng Palestina. Wa kullan lan ing saben-saben siji minhumah sangka Nabi Ishak, Nabi Yakub, ja'alna wis ndadekaken sapa ingsun nabiyan ing nabi. Wa wahabna lahum lan wis paring sapa ingsun lahum marang wong telu, ayli salah sate marang wong telu, sinten telu? Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub. Mir rahmatina sangka rahmat ingsun, napa utama mir rahmatina sangka sebagiane rahmat ingsun, napa roh isin rahmat al mali tegese bondo, wal waladilan anak. Wa ja'alna lan wis ndadekaken sapa ingsun lahum katuwi salah, lahum katuwi wong telu salasah, temreki salasah teng Quran boten enten, Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub. Lisana sidqin aliyan, lisadana idqin aliyan, ing napa niku bismillahirrahmanirrahim, napa niku ing lisan kang jujur aliyan, ternapa niku kenapa lisana sidqin ing kenek maknane lisan itu pengalam, lisan kang bener kang jujur, sifate lisan aliyan kang luhur. Mopo makan limangke rofi ay rofi antegesi kang luhur, huwa utai lisana sidikin iku asana uya iku panglembo al husni kang bagus, krono panglembo niku tempati di lisan. Maka mereka disebut Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Ibrahim, disebut sampai kapanpun disebut kalih tiang. Niku namanya waja'alna lahum lisana sidikin aliyah. Tadi mulanya potret keluarga ingkang sukses inggih punika keluarga Nabi Sinten, tengkuran Nabi Sinten, Nabi Ibro, Nabi Ibrahim. Potret keluarga ndak genah loro-loro ni Sinten, Abu Lahab kali Sinten bojo-bojo ni. Potret keluarga sing lanang genah ba, wedok ndak genah nggih Nabi Lut kali Nabi Nuh. Potret wedok ing genah, lanang ndak genah Sinten, bojone Fir'aun. Dadi potrete pun benten-benten ana kabeh. Isine donya mesti kaya ngoten iki. Ana sing genah kabeh loro-lorone sak anake. Ana sing dak genah, ya wis ngoten iku. Pun waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, apa niku lisana sidqin aisana au iku panglembo utawa pengalam al-husni kang bagus fi jami' ahli adyan, ing dalam sekabehane ahli agama. Islam gue kenal Nabi Yakub kali Nabi Ishak, Nabi Ibrahim. Nasrani gue ngoten Yakub gue kenal, Ishak kali sinten kali Ibrahim. Islam gue ngoten kenal, disebut menyebut pun. Sementara Nabi Isa wong Yahudi mboten patoso ngakoni. Watkur lan nutura sapa sira Muhammad fil kitabi, ing dalam kitab Musa, ing Nabi Musa. Innahu sagatam Musa iku mukhlasan, iku wong kang den bersiaken, bikasri lam wa fathah kelawan kasroi lam wa fathah lan fathah lam, min akhlaso sangka lafal akhlaso. Akhlaso ya iku munawan iku bersiaken sapa simen fi ibadatihi, ento wong murni akan sapa simen, monggo murni akan bersiaken fi ibadati ing dalem batiman. Wa khallasahu lan bersihaken hu ing man sapa Allah, Allah dibersihno minadana si sangka reket to kotoran. Wa kana lan ono sapa Nabi Musa iku rasulan, iku rasul nabi yang tur dadi nabi. Tetes nek rasul mesti nabi, tapi nek nabi ndak mesti nabara rasul. Wa nadainahu lan ngundang sapa ingsun hu ing Nabi Musa, ayakulu tegesi dawuh sapa Allah, ya Musa, hi Musa, inni satemeni insun ana ya insun iku Allah, Allah minjani bitori songko sisi itu lambungi, sisi sisi itu sisi di sisi dari sisi gunung Tur. Lafal Tur iku ismu jabalin, iku nopo niku namini nopo jabal. Dari sisi Tur, alambung Tur al-Aimani kang tengen,
Alladhi yali yamina Musa kang nyandingi apa janib alladhi rupane janib yali kang nyandingi apa janib yamina Musa yang tangani Nabi Musa khina akbala in dalam nalikani madab sopo Nabi Musa mim madyana songko negoro madyan waqarrabnahu lan wismarakakan sopo insun hu ing Nabi Musa najiyan khali wong kang munajat manane munajat ngebebisik bi an asma'ahu kelawan yen tongrungo akan hu ing Nabi Musa sapa Allah Allah taala mau ing tawi Allah dengan kaifiyah kaifiyane yang hanya diketahui oleh Allah karena kalamullah laisa bisautin wala bi kharfin karena kalamnya Allah bukanlah saut bukan kharf tapi aja sampai salah tangkap berarti Quran itu bukan kalamullah iya memang kalau dari sisi tulisan enggih, artinya bukan seperti itu kalamullah. Tapi Quran adalah kemudian penjelmaan daripada kalamullah. Yang kemudian betul terus kena terus kemarin kuno. Karena belajar filsafat, belajar mantek, belajar tauhid, belajar filsafat bahwa kalamullah laisa bisautin wala biharfin terus ngitu Quran. Karena Quran tutup kalamullah. Karena kalamullah laisa biharfin wala bisautin. Kan salah. Ulama mbiyen niku sampai serang membela Al-Qur'an. Kalamullah Qur'an niku qadim apa hadis? Imam Ibnu Hambal dan beberapa ulama-ulama sampai dihukum mempertahankan bahwa Qur'an niku adalah qadim. Pada saat itu raja saat itu mengatakan Qur'an adalah hadis. Hadis qadim itu hadis qadim itu berarti ya qadim itu ya berarti zaman azali hadis ya perkara sing nyar. Napa kok sampai ngoten su khawatir nek Quran diarani hadis kok mlayune berarti kalamullah itu hadis bisa ndak qadim. Itu implikasine. Faham nggih? Berarti apa ya Quran niku nggih walaupun niku nggih pun niku mushaf, mushaf itu adalah nggih punika kalamullah. Jelmaan dari kalamullah yang kemudian ditulis dalam bentuk mushaf. Jelmaan dari kalamullah, maka itu harus juga harus diikhtiram, harus kemudian dipun muliakan. Kok sampai ngeremehno Al-Qur'an ya sakit kafir. Sakit nawaka kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Wa qarrabna najiyya bi an asma'ahu Allah Ta'ala yang teman-teman ikut kalamahu yang dawe Allah wa wahabna lan wisparing sopa insun lahu marang Nabi Musa mirrahmatina songkoh sebagian rahmat insun minna matina segitu itu kon nikmat insun paring akhahu ing duluri Nabi Musa rupani Haruna rupani Nabi Harun lafal Haruna kenek dadi badalun badal kenek au atfu bayanin atau atof bayan monggo kena datu tadi kena dadi atof bayan kena dadi napa ba batal bayani nek dadi batal yo bayani nek dadi nek dadi atof bayan yo bayani nek dadi batal nggih rupane sing tentu nabiyan khali dadi nabi lafal habiyan ku khalan dadi khal nggih iya utawi napa niku khal iku al maqsudatu yaitu perkara kang den sejo bilhibati kelawan nopo nopo noko nopo kelawan peparing ijabatan krono nyembatani li su'alihi marang penjalui Nabi Musa jalu ayyur sila ing yanto ngutus sopa Allah akhahu ing duluri Nabi Musa ma'ahu sartani Nabi Musa wakana lan ono sopa si Nabi Musa iku asanna luweh tuwo minhu tinimbang napa wae napa niku wakana lan ono sapa kenten wakana lan ono sapa Nabi Harun salah wakana lan ono sapa Nabi Harun wakana lan ono sapa Nabi Harun iku asanna luweh tuwa minhu tinimbang Nabi Musa wakana lan ono sapa Nabi Harun iku asanna luweh tuwa minhu tinimbang Nabi Musa waktu lates lebih tua tapi Nabi Musa tahu terus Nabi Musa itu tahu kelemahan beliau, menyadari kelemahan beliau karena beliau tidak bisa bicara dengan fasih karena pernah suatu ketika
ya mbak si cilik ku jambak jenggote Fir'aun. Fir'aun curiga, oh jangan-jangan iki ya arek sing kate ngruntuh no keratonku. Kali Dewi Asia dibelok boten bah niku kan yo arek cilik sampean delok wis aman kayak ono anggur mbek mawa milih ndi Musa kira-kira tipe milih mawa ngare cilik diuntal mawa ne akhire lesane napa cek cedal lo cedal lo lesan nek Allah ngekei maziyah niku maziyah yang lain niku nggih manfaate nggih kathah artosipun tidak mesti orang yang cedal kemudian dia itu tidak hebat ngoten. Maka wong ku duwe kelebihan dhewe-dhewe. Nabi Harun pinter dawuh, Nabi Musa bener ndak dawuh tapi mandi. Jadi sing pertama diusul napa dadi nabi sing dadi nabi nggih Nabi Musa usul datang Allah supaya sinten dereke ditetesake napa nabi lan rasul. Ditetesake napa nabi. Lho. Ewa semono tetap Nabi Musa adalah rasul yang menyampaikan wahyu yang bermanfaat bagi orang lain. Mulane ono kiai ngajine ndak jelas hawa-hawa murid dadi kiai. Kata kiai nu nek ngaji ndak ngeneh hawa-hawa ndak mubtada embu maknane embu tapi murid yo ikhlas insyaallah. Dadi kiai kabeh. Ku ono kiai nembung santri kiai hawa-hawa bismillahirrahmanirrahim. Tapi pun diremehno orang itu kadang-kadang dilesan tidak jelas tapi di yang lain punya kelebihan. Nggih. Sing mukul tongkat sinten? Nabi Musa. Nabi Harun ndak mukul tongkat Nabi Harun. Paham nggih? Sing ngetokno cahaya sapa? Ya Nabi Musa, Nabi Harun tidak. Tuh kelebihannya di situ, tapi untuk diplomasi Nabi Harun. Lho, mulane wong ku duwe kelebihan dhewe-dhewe. Santri kesuk lah ijazah wara akeh sing ana sing mandi, ana sing ora. Ya sing ngoten niku. Duwe kelebihan dhewe-dhewe. Bismillahirrahmanirrahim kelas 3 aliyah ijazah terterkan podo kiyaine yo madhep podo. Sing situ kesuk mandi, sing situ ndak yo wis. Mungkin sing situ rezekine liwat idune. Sing situ liwat lambene. Macam-macam. Ngoten nggih. Wis idune ngarepe yo dukun, nek lambene mbok menuh dadi tukang pidato utawa yo nek ngono yo dadi tukang blantik. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan wis lambe blantik niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Blantik sing bener ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wadkur fil kitab Ismail innahu kana Allahu ta'ala bisawab.